ganteng. Piye menurut Mas? Ganteng Mas. Ganteng. Salah bro Mas. Elek no Mas. Elek aku. Nggih. Aku elek. Nontosil ya? Heeh, delok. Lagi yo masuk gitu tak kandani yo biar rupamu ki elek kowe duwe ati tulus kerja keras ya toh iya tetep elek enggak ada lagi enggak elek ganteng elek wis elek bayar di pacar. Apa pancen wis nasibku piye yo sini lapas dilalar yo bareng ngene yo direkam le cuk duwe iki piye lha wae kono lho kan wae gak apa-apa bro kuwi baleni neh wis ya wis nah baleni neh gak apa-apa wis apa pancen wis nasibku nasibmu piye wah mantap iki pasti lho iki neh lho iki kanco iki iki